Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh dan Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Asyadli. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina. Wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tuha bin Yahya Atalallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Rasaniyah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bariya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhna wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wa nakhussu khususan sahibi dzari tam an-nasu dunya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada alaina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kama yang bagi kang sayuk apa mah. Wa kan da falan temen apes uta lemah apa imane wang. Wa qala lan sithik minallahi sang Gusti Allah apa khaufu wedine wang. Wa haya'u lan wirange wang. Paingkana mangkalaman ana apa suku tu apa menangi wang. Ragbatan iku demen fid dunya ing dalam dunya wa tama'an lan ngarep-ngarep fil jai ing dalam pangkat. Wal mali lan arta. Wa yasalan kuwatir sapa man. Ana istune man iku idza amarat rikala merintah sapa man. Auna utawa nyegah sapa man. Sangkatan mangka gugur apa minzilatu apa pangkate man. Wa falan apes apa jahuhu apa pangkate man. Endaman ana yang sadinge wong amara kang merintah sapa man hu ing wong auna utawa nyegah sapa man hu ing wong. Nyilal usati saking wong kang padha maksiat. Wa zalamati lan wong sing padha zalim. Sampeyan alum mangka teman-teman gede apa ismuhu dosane man. Wa ta'arradan ngedeng sapa man bisukuti sebab menenge man lisuhtirabi marang bendune pangerane man memang dialan bendune man jadi kama yang bagi atau fa imanu wa qala min Allah khafuhu wa haya'u. Jadi ini kan menerangkan tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ketika seorang tersebut itu tidak melakukan atau menyanyiakan amar ma'ruf nahi mungkar. Insyaallah wis ngongkon awak dhewe kanggo amar ma'ruf nahi mungkar, tapi awak dhewe menyanyiakan gawe gampang, maka iku termasuk wong sing remeh kelawan hak Gusti Allah. Wong sing remeh orang ngegungno kemuliaane Gusti Allah. Kama yang bagi. Wa qad da'afa imanuhu wa qala minallahi khawfun. Maka benar-benar lemah iman orang tersebut, yaitu orang sing ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Imane lemah terus wedi marang Gusti Allah ya ora patek wedi. Wa in kana sukutuhu ragbatan fid dunya wa tam'an fil jahil wal mal. Adapun ketika seorang tersebut
Ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar iku merga seneng donya utawa berharap diapiki utawa berharap dikei bondo. Maka ketika orang tersebut amar ma'ruf nahi mungkar, maka khawatirnya ketika orang tersebut melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, orang itu apa-apa malah pangkate iso ceblok, terus apa pangkate iso lemah merga sebab ada amar ma'ruf nahi mungkar. Ya merga iku mau merga sing diarep-arep ora ridhone Gusti Allah, ora ngegono kemuliaane Gusti Allah, tapi malah ngarep-ngarep donya, ngarep-ngarep dikei harta benda, ngarep-ngarep diapiki. Nah, sing dikuwatirno iku mau. Nek amar ma'ruf nahi mungkar iku saking wong-wong sing padha maksiat. Dosane ya iku gedhe. Wa amma idza sakatan ana mangka napa fa amma idza sakatna mangka napa nalikane meneng sapa man anil amri saking perintah bagus wan nahyilan nyegah mungkaran lil mihi krana ngertine man ana istuhune kelakuan ya sulu iku hasil lahu duwe man idza amara tekala merintah sapa man au naha utawa nyegah sapa man makrun apa perkara kang den gedhingi pinafsi ing dalam awak dhewe wong amali utawa hartane wong. Fangkon ya juzu mangka terkadang menang lahu kedua wong awak as-sukutu apa menang. Idza tahaqqaqa nalikane nyata padhalika mengkono hasil makruh. Terus ketika seseorang itu memilih untuk diam, orang amar ma'ruf nahi mungkar, mergo ia mengetahui nek ketika seorang ia tersebut amar ma'ruf nahi mungkar, engkau malah digedhingi, ora disenengi, maka faqad yajuzu lahu as-sukutu idza tahaqqaqa dzalik. Maka terkadang itu diperbolehkan. Wis meneng ae lah, penting awak dhewe ingkar ngono. Lah, nek iku nyata-nyata ketika awak dhewe kok berucap utawa mentang, engko malah diapakno balik. Lah, mending iku iso ae mending meneng. Tapi atine ya tetep kudu ingkar. Wa kana al-makruh alladzi yahsulu lahu syadidan walau waqan dhahirun. Walau amara wa na'a ma'a dzalik wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.